Enom kabeh yagane. Sing paling enom sing gender sing gambang. Tenang. Kurung tukul untune Kurung barang. tukul untune. Ora kok kowe kok iso ngabsen siji-siji iki mergane piye ta? Ah karang iki nek ibarat HP. Hah? Nek cara HP sindene iki Nokia. Nokia. Apa Nokia? Nongol ketat indah alami. Waduh. Tenang nek mbak-mbak iki sing ayu-ayu iki Samsung. Apa? Sangat mantap membusung. Aduh. Nek aku. LG. Apa LG? Lembek gembur kowe. Kowe ki nek cara HP-ne wis ora kalap. Ora apa-apa. Mula olehmu njoget ki kudune sing kalem ngene iki aja kaya wingi kae petrakilan, aku ki ming semelang. Semelang napa? Nek kotangmu pedhot. Aku ranggu. Kelingan dek nang banaran ora kowe. Lha njoget ki petrakilan, kok kancing mburi ki pedhot. Arep tak benakke memala ora tak benakke rejeki. Sidane ya tak nengke wae ben benake luweh ora luweh aku ning. Ana sing benakke kok. Sapa kae? Gotul. Kok godhol? Ah mau nginceng iket mau ki. Aneng aku yang gumun karo kowe kuwi kok. Ah, piye kok Bojomu iso iso gonta-ganti. Nek sing jenenge bojo gonta-ganti ki rak manut kahanan. Biyen kae Ropano. Ah iya biyen karo Mas Panut, Yuk biyen karo kae karo Dendeng, Dendeng. Saiki saiki karo Sarwiti. Ah mulek. Ah iki juragane sapi. Alhamdulillah rabbil Jaluk caping gunung dijembengke. Ah, lambene sing cethok. Alhamdulillah rabbil alamin ya ampun lek Sampe gunung kok lek wadol lapem payu 50.000. Iya. Wah, rawane njupuk aku kene ngono. Nek wani jupuk ya lek gek nembang Mas Arwidi. Kok sike ngomong rong sida kok. Iki njaluk caping gunung Mas Arwidi. Mas lampune pateni Mas. Ono wong Mas dil-dilan. Arwidi. Mula ya kok ngene mulane ya meteng dhisik. Ora apa-apa, aku malah kepengen meneh. Ayo Mas. Ah ora aku nek ora. Aku kacek 5.000 aku milih Ratna kok bangane kowe aku. Ah kok kowe. Ngopo? Aku iki cethok bojone gonta-ganti sing Ropanut anake ya kok Panut, sing karo Dendeng anake ya kok Dendeng. Sing kaya kowe? Ya kok aku sing karo Jono Telek. Ah kok dadi rupane ya kok telek. Sing kaya Jono Telek tak pateni kok. Wah iki kurang ajar nek. Tetep kowe kasus iki. Lah kok sing tok pateni kok ora Jono teleke. Ayo katake maneman aku tekan kene nek ora mergo telek aku ora tekan kene. Piye Mas? Awak kowe iki ora petakilan. Awake dhewe tekan kene iki sing ndhawuhi sapa? Sing ndhawuhi Jono Telek. Ucapan terima kasih terkhusus untuk Jono pertama. Oh, pertama untuk Kundo Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta Terus yang sudah membiayai kita, sudah menyengkuyung kita, memfasilitasi ayo kita. arep kaya lambemu mau. Terus Nah, dadi awak dhewe iki do iso pentas. Adat sabene awak dhewe iki nek pentas sak menggur uwul budaya. betul. Karo siji meneh sapa sing urung tak sebut? Pak Yatno. Pak Yatno. Terus Pak Oli, Tujono. Pak Lemah, Pak Belek. Hah? Pak Oli, Pak Lemah, Pak Belek. Pak Yatno. Pak Yatno iki rak lanang. Anak wedok Bu Yatno. Ah iya. Lho mbok ki ya wedok ning ya ora karwang wedok ki mesti mbok. Ngono gane? Ana sing mbok ora wedok. Apa? Mbok menawa kae. Mbok menawa, mbok bilih. Kuwi ora wedok. Oke, sampai di sini paham? Tidak. Oh, ya sudah. Terus iki mau kon ngomong, alah nang kono meneh. Wis aduh, wis pesing engko duwite. Niki ngados pundi niki? Dos kalih diwungkus. Kula mi godhog, kowe magelangan. Aku mi nyemek, nggonku mi nyemek. Aluh teh, ra ngurus. Aku nek kowe iki mesti rusuh leh, ora seneng iki. Ora yo, aku ki wis alim lho, Mas. Seno, Ki jaman semono ki aku pentas ning endi ngono ki mergane aku ming dhewe aku dodolan apemku payu to Mas ning kono. Nek ning kene radene ro sampean apemku tak delikne wae, Mas. Apemu ora kalap. Hah? Ah, glole muni apeme klinyit ngono mburi. Kae kurang ajar kae wong mburi. Nang kene iki nggih niku bapak-bapak ibu-ibu asih niku piyayi sing kondang pinter masak. Wah, nggih. Kowe nek jangan tahu niku iso empuk. Empuk. Tenan niku ning kandhanane ngeyel. Kok iso? Aku ra iso omong to. Sri Kayangan iki nggon peternak ayam. Ayo. Kowe nek kula ndok ki nang gone wong iki peternak Sri Kayangan. Nah, kowe kula ndok nang wong mantu. Ayo tekor. Halo. Ah, iki meneh. Aduh, butuh kiem. Kok leremes temen. Ana dite ora sih? Ayo kok dhisik urung dibuka kaya. Tulisane apa ndok iki?
Alah, lintantak. Menika ana pengumuman sih. Heeh. Wonten karo nganu Apa? Pesan Pesane piye? dari Departemen Kesehatan kagem bapak-bapak ibu-ibu ingkang kagungan putra ingkang umuripun dereng jangkep setahun Nggih. mboten angsal didulang sabun. Intuke didulang napa? Didulang sandal. Dari Bapak Kubis minta lagu Ono Rondo nek ora dinyanyekke duit bali 3 ping 5 kapok ora kowe. Lehmu nyalon di mana to sih kok ting pecotot Kubis Kulon Progo bisa sejahtera. Kok ting pecotot lehmu nyalon nanti. Iki takon kudu diwangsuli nek ora 3 ping 5. Aku jane pilih balekke wae iki. Wong Kubis ki arep dipiyok-piyok dengan wis ra iso apa-apa kok iki Kubis. Lah kok ngerti? Ah, dek ben ki wis karo aku e. Heh? Wis karo aku nek duit. Oh. Kene ngene Pak Kuno kuwi. Pak Kuno kuwi iki Pak sapa? Alali aku. Nggih, mangke diaturke insyaallah. Umpama ora rondo di apa ta Pak Kubis? Hah? Ah nggih niku. Ha iki mau caping gunung barang e. Caping gunung iki karo tulisan sing tok gawa jero mau ndi? Oh, anu mau aduh ilang e. Anu mbok yo mesem. Aduh sijine aku lali aku. Ono akeh lho mau sing dine kowe. Ah, heeh praulayan mau wis aja dipleroki. Terus kelintong-kelintong ngono kae. Goyang Semarang. Goyang Semarang. Ha iki ora sang ketoprak wae nembange piye? Ha nembang wae wong ngakone Pak Jono Telek mau engko le gojekan sedelo wae terus Nembang. nembang nek ngantek kliwat wektune ndakane dis soal iki dewan jurine rawuh. Endi? Iki dimeniti kaya festival iki. Heeh. Niki ajeng napa riyen kula manut. Manut Ajeng caping gunung riyen nggih mboten napa-napa, ajeng mesem-mesem nggih mboten napa-napa. monggo sing pun napa sebagian nek ringkes ya iki caping gunung riku mbok yo mesem ngono wae. Nggih. Mangke ben entuk loro ya. Entuk loro. Engko sinandhe nyanyi Indonesia Raya men ngadeg kabeh. Iki Sindene kendel mengijen tunggal. kok yo gumun aku. Ngomongku ki yo Kendel nggih. Kek moko yo ora kaya aku ngono lho kok wani tekan ndi. Pinter kae waduh. Kok iso? Iso wae kowe nyindani wong obong boto ora jedak kok. Sing nabuh iki lho walah isih nom-nom Luar sing biasa. ngarep ngono lho sing nom. Heeh, saya ka sing mburi kaya nom. Kok iso? Ah ya iso to iki mek ketularan nom. Oh ngono. Dadine dakokke nom kabeh ngono Dakoke ya. nom. Nah, rak ngono ki mau gendinge 5 nek ra 6 lho. Apa? Nek do njaluk mau le nulis. Heeh. Capek gunung langsung wae non stop ben ngetes siagane. Nyan? Iso dong. Duite bali. Umpun kok kali muni rung iso. Nganu mboten sak dijenggleke mawon bangane mangke ndak. Kesuwen. Gitu. Nek Langsung. jane kula niku seneng suwe ning karang kancane akeh gitu. Ah, dasare nek angepaske wong kowe iki angel kowe ku obah wae yo gek wis. Nek obat dadi ra tekan-tekan. Tegese le joget kuwi lho. Iki apa iki tibake iki? Aku ora ngerti. Kowe latihan ora mangkat ta ya? Sajak piye? Sajak piye? Kamu kok mah takon kene iki agak tas teko mah takoni sajak piye yo. Heeh, aku ya gumun iki. Sajak piye? Piye, Bu? Piye, Bu? Aku seneng tenan sih. Senenge sondi. Aku seneng tenan aku yagane ana sing kok copet e.
Lho nabuh ki gagap-gagap. Kowe ki mbok ora sok ngono kuwi. Sing endi to? Ayo sing ora nganggo tesmak kuwi. Endi? Oh ngarep. Anyela. Utuh. Ngerti ku nek sing iki kok gesek mesake mbak-mbak iku cantik. Aku ya bunek e. Padha ki aku ki ya bunek aku. Aku terima bali yang balike 50 tahun mah ndi popis mah. Adon Untung tak tung. Mbok wis engko pedhot. Jeneng kok nembang kok aku ra iso ki piye? Tung tak tung. Ben. Armuk glo. Iki Dogogrok iki lho. Ngantil ora, wis kelakon bedhah saiki mung kowe. Mbok wong ki ora kakehan pola. Kowe dadi yuyu rumpung kok asih. Kopis ki bayar 50.000 enggak raping 5. Wah. Kok dadi iso-isane. Ning mesak kopis Bang Jono telek ming gratis. Kok dadi dhewekku wong wani karo garwaku piye to asih? Margane kowe ora ngapak-ngapakne aku. Cek meso Jono telek ora bayar ning iso ngopo-ngopo Bang kowe nglepeh. Jono telek mergo wis ngombe jamu, ku sing jenenge jamu rok ceng jaire. Apa kuwi? Jeruk cengkeh jahe sere. Jeruk cengkeh jahe sere. Baleni. Jeruk cengkeh. Baleni setemu wong ilang. Rok ceng jahe ceng apa? Rok ceng jaire. Rok ceng Aku tuh bakul jamu nek bakul jamu aku ya iso napake. Lah piye coba? Bapak-bapak ibu-ibu sing sikile gupak ora oleh berebut para sedherek para sedulur sing bacot cendhek ora oleh dhuwur. Sampeyan pengen sehat monggo kula reti ndak mriki menika wonten obat mujarab ingkang murah reginipun ten Jakarta menika swidak 5.000 ten cukup 50.000. Kula mboten adol botol sing cilik adol botol sing gedhe. Sampeyan sing panunen kadasen korengan gudhegen patheken cuplak andang-andang tindak mriki kula obati nek ora mari bali barang bali duit. Sampeyan sing boyoke pegel wetenge blabak sikil ngetok-ngetok boyoke pegel ngadeg kesempatan kurang-kurang ndodok sekesuk metu sak klenteng ngombe obat langsung tlotok-tlotok metu sak helm-helm. Sampeyan sing biyen jongkong ke ambruk ngombe obat kula tak jamoni muga-muga iso ngangkat sepur kluthuk. Pun, monggo Pak Polisi nek saged nirokke bojo kula mangpek. Niki lho hadiahe. Jane, umpama dikon milih antarane kowe karo Pak Polisi, aku milih Pak Polisi. Pak Polisi ndek bedel kowe ora kok. Ning kok sike kaya Pak Tentara barang lho. Hooh. Pak Tentara karo Pak Tani rasa ndi? Ora ngono. Ora ngerti rasa Pak Tani. Mergane. Pak Tani kuwi kuat gendong tank. Nek Pak Tentara kowe tau urus tentara gendong tank? Ning Pak Tani nek nyemprot gendong tank. Oh. Nah, nek Pak Tentara dong tau gendong tank. Oh, ora ngerti. Kowe kok meletik to kowe iki? Kowe tentara sing paling cilik apa? Ngerti ora? Ora. Tentara sekutu. Kuwi mung sak lunga. Kowe weruh apa? Weruh, tentara sekutu ki mung sak lunga. Ha iya. Kowe ngerti ora? Ayo ngerti. Ora bakal ngerti nek kowe wong isine kur telek kok. Kowe iki nek kumpulane kur jono telek kowe ora bakal mletik. Saiki tak takon nek kowe wong pinter. Apa sebab entut kok mambu? Aku ngopo sebabe saiki nek bingung ngopo sebabe jangan kae kok dinget. Wis. Ayo ben ra mambu. Bingung meneh ngopo sebabe jangan kok dinget. Ben ra mambu. Kuwi alasane. Budhek kowe kleru. Kowe iki kleru. Apa? Saiki nek ra dinget mesti mambu. Nah gene entut kae ra dinget mambu. Kira-kira kowe arep mambu. Saiki kowe bali yo. Lunga saka kapan ki tekan omah kowe ngetontut. Ben ra Rumah sakku ra sida nembang kok. Dek jaman berjuang. Musik mesake mbake. Nggih. Sing kira-kira aku ra iso ya, Mbak, kaya mau. Aku ya ra iso. Jane kemau ki nek umpama nganu apa jenenge diterusno mending dadi wae. Allah sing. Kok sike kowe kok yaene diteruske iki sing ngeduk sapa? Ya niki kaume Jono telek.
Oh, kacen wangun dadi juru kunci. Ayo aku gemone kaki apa-apa kok iso yo? Weh, kae juru kunci iso. Heeh. Juru gembok iso. Heeh, apa meneh? Kunci ki nek ora ana gemboke gembok ya. Ana juru kunci kok ora ana juru gembok. Nggih. Nadian wae. Ora usah nganggo kuwi. Heh? Langsung ya, Mbak. Nggih, langsung mawon. Ora berarti ora ulangan iki. Ah iya. Langsung toh? Sing ngarep kok ayu banget sesuk tapake mantu wae piye kae? Aja gelem anak iki bagus, dhuwur kuning ning rano ndase. Mergane anake Jono, telek.